Halo. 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 Wale. Iya ya. Besi ku nek dikandani sing nurut. Nah, Oh, panjene. Bener kero nek awakmu dilokno batang iku. Nurut. Awake dhewe rene iki nyambut gawe, ngerti ndak? Iki digolekno dhuwit malah kurang ajar iki. Ong laku nampa WA-ne. Ha. Bintang tamu Niken Salindri. nah nggih. Lah Terus terus sing metu kok Niken Seledri. Ugi Mas Kadren. gak ngono ne. Iso kaya ngene ta iki? Wis ta rasa tinggung banyak. Rumah saku. Alhamdulillah. Barokah. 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 Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Mbak Cange, Injih. tilik Brang Kidul. Injih, Bah. Sampeyan ro, Pripun? Madiun ki madhepe ning ndi? Injih. Nggih mboten ngertos kok. Mas Dalang Alek. Injih, Bah. Jawaban Madiun ki madhepe ning ndi? Aduh. Angger sulit timen Ki to, lho, Bah. enek sing etan, enek sing kuwi Mas Edi era ro. Asli wong Brang Kidul. Awakmu kuwi duwe jago. Duwe jago, duwe orang hebat. Hari ini jadi kepala Kesbang Pol Jawa Timur. Tepuk tangan untuk Kang Edi. Kuwi ora ngerti Madiun ki madhepe ning ndi. Aku lho sing ro. Madiun kuwi madhepe ngalor, merga gegere neng kidul. Oh, nggih. Walah, nggih. Madiun ki madhepe ngalor, merga gegere neng kidul. ya apa ora? Nggih. Sehat ya Yu. Ayem tentrem rumah tanggane. Ayem atine. Soleh-solehah anake. Lancar rezekine. Lunas utange. Amin. Sing banter berarti diuber Bang Mekar kowe. Jan wong kok nyenengne. Kunci daripada Madiun ning kene. Nggih. Jawa Timur tuh Mbak Cange. Nggih. Madiun iki tidak ada sejarah orang gelut, orang gegeran, Nggih. orang padu, mergo Madiun ki guyub, Ruko. guyub. Rukun. Mohon izin Bapak Ketua Kesbang Pol, Pak Edi, kalau ketemu anak-anak saya yang SMU tadi, tolong nanti saya diberi kesempatan. Biar saya yang ngomong, sidik banget nitip ke seni dan budaya. Suluman-sulumun, Selamat. becek ketitik, jir basuki, wala-wala, demit randulit, tambah teka. Delok Kang. Kuwi lho sing mok cekel kuwi lho. Sing mok cekel rokokmu kuwi lho. Alah engko tak ijoli kene lho. Larang iki. Piye? Larang. Grendo ae larang. Delok. Apa-apa ora yo. Lah nyapa lho. Nek sisamu ki mesti barokah. Dadi aja sok rumangsane nek wong ora duwe ki apa kuwi
mangane beda, wong sugih mangane beda. Ya ora? Ngene iki akrab kanggo tandha sedu Lurah. modar iki lho padha. Ya iya kok tak wene. Gampang-gampang kok. Pak Edi luar biasa. Malam ini pagelaran Nggih. ditekani ya toh Pak Hatta Rajasa. Rambutnya. Nah. Ya aku sing matur nuwun to Kang Kototot. Batarom rawuh to. Ora ana ya. Batarom ya piantun kene bapak-bapak rawuh luar biasa. DPR ya rawuh tingkat 1 Jawa Timur alhamdulillah. Seger waras. Pelok anu slendro, kowe iki ninting kok malah ndelok matane lho. Gendarmu muni ngono iki wong iki mok duduhi apa ki kitir sumilir ora nyandak. Mok wene lagu-lagu sing anu nek sing kuno mesti apal iki. Nggih napa? Gajah-gajah meripat katik buntut tansah sikil kaya mung lakumu. Gak payu wis sinden-sinden. Kowe apa dandanmu ayu rak ning kono. Nek iki asli. Ayu tenan. Ya ora? Rapayu nek kowe trimo. Mike ning ndi iki? No, kowe iki lungguh kene lho. Mik. Baresmu iki pira? Kula nyuwun kanthi sanget dumateng kanca pradangga kairing kodhok ngorek. Ya apa? Dang suwo. Hei. Gonge mandek. Iki arep kosek. Iki arep bulan madu goblok. Piye jenenge sapa? Surati Abah. Alismu ya mok kerik barang iki. Enggak Abah. Wis pancene ya ngono kuwi. Nggih. Nggih Abah. Mau nek abah ngono ketok ora. Piye Mas? Ya. Sayang, Iya Abah. nyeluk iki. Iya Mas. Sayang. Sayang. Iya, Beb. Beb. Umure pira yo? Kula sampun 64. Ya tuwek aku. Aku swidak 5 berarti jodoh lho kuwi. Jodoh. Mbah Kung cek ora? Sudah enggak ada. Lah. Alhamdulillah petuk rondo kotot. Wis pirang tahun? Sudah 3 tahun. Lah sedo 3 tahun. Iya. Rabi neh ora? Enggak. Lah nyapa? Putune pira? Putunya 2. 2. Wow, wis gak pengen rabi neh. Enggak. Rasa ndak rasane ya ngono kae. Lah. Ya ora? Paling ya ngono kae. Engko kowe rabi neh nek entuk bojo malah pikiran terus. Wong lanang saiki. Nggih. Wong lanang saiki manasati.
aja gatek nih wong lanang. Lanang. Nguweni dhuwit 100. Njaluk kelon ping 3. Ora enak kowe golek dagelan ngene iki ra enak. Wis to. Nyuwun Nek. Apa? Nembang. Enggak. Apa? Ya Pak Skir. Njaluk apa? Jaluk. Njaluk lagu to engko. Iya. Nggih, wis alhamdulillah 3 tahun muga-muga dawa umure. Amin. Seger waras awake. Amin. Aja mati. Amin. Mati keriye dadi renek sing mendem dadi kowe tela telo. Kedani bocah. Lah iya, sik. Garuda Pancasila. Garuda Pancasila. Seta pelokmu ngaleha to, ngaleha. Ngono. Nina ngono kae lah. Nah, sik. Garuda Pancasila. Aku lah pandekenmu. patriot Proklamasi setia berkobar untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur, santosa, pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Merdeka! Bareng penonton bareng diringi gamelan ngerangin naik. Bareng yuk. Jirolu Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot proklamasi, setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur, santosa, pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Merdeka! Mbah Surati. Mbah Surati, Ya ya. Kaibon, Ya. Tanggane polo. Baroto rek Kaibon wong Jepang iki. Bon Kai. Kaibon, Lah ya Jepange Bon Kai. Lah iki Kaibon Kaibon Jepang. ana parikan. Wayah magrib ya ta. Wayah magrib aja neng kali, menyang kali nyangkinga timba. Mumpung sik urip nguweh ana dhuwit Surati, insyaallah nek mati munggah Suwarga. Kene nang iki cacah iki. Hei. Fa. Gatekne. Kene. 100. Pengen tambah Tambah. nemike Paranono Kesbangpol. Yang mana? Wis pokoke anu karo anu. Ndi sing namine Pak Edi. Pak Edi. Terus nomor loro ndi sing namine Pak Abdul. Lah sing akeh neh. Golek ana sing duwe bis ya ta. Jenenge Kang Santoso. Engko nek ra ngwehi lapurno aku. Saya enggak tahu. Enggak tahu tetep ora rono. Rono. Duwenono dalan. Slendro. Pak Di sik. Nek ra ngene ra metu dhuwit engko ben. Kapok kowe Mas Ed, kapok kowe. Panas mlaku. Bawa payung. Sandale di sana
Lo anu DPRD tingkat 1 Kang Abdul Mukti. Ah. Oke. Mas Mustafa sing duwe bis. Ayo bersatu. Rono suwuk wis lungguh. Mas Alek, tepuk tangan untuk Mbak Surati. Elok. Saged ya, Bae. Lenggah. Pengumuman. Mas Edi wis nambahi, Mas Mustafa wis nambahi, Mas Santoso wis, Mas Abdul. Yang lainnya siap-siap. Batene wakil kok Pak Dandim barang kuwi, anu Pak Kapolres barang kirone diamput. Oh, tenang. Kita jaga kesatuan dan persatuan. Tadi sampean kan tahu Pak Edi kan sambutannya kita jaga Indonesia, kita jaga wilayah kita jaga Jawa Timur, gerbang Nusantara. Tepuk tangan untuk Ibu Khofifah Indar Parawangsa. Allahumma sholli ala Muhammad. Ojo nganti dolanan narkoba. Memang Pancasila wis diterangke nek dirangkum Pancasila kuwi gotong royong guyub. Itulah Indo. Aja nganggo gong, nek wong Madiun mesti apal iki. Ki sing populerke. Sekian tahun rek nek wong nembang iki, Bapak Panglima Pak Yudho Margono rawuh niliki aku terus tak elikne lagu iki. Terus Pak Yudho ning Jakarta nembang iki, ning Dindi nembang iki, Bu Vero nembang iki, akhirnya saiki ditembangne meneh. Panas melaku banter. Rukun tetap merdeka. Indonesia janji rukun tetap arek-arek nom, hati-hati berita hoax. Kita harus bisa mencermati, ndelok YouTube, ndelok TikTok, ndelok apa neng HP, kowe sing hati-hati. Neng kono kowe arep dagangan laris mergo TikTokan. Koncone akeh mergo TikTok. Iso belanja online mergo kabeh padha kepenak mergo bojone gendak wong mergo masuk. Alhamdulillah kita tampilkan artis dari kemengen sing ngomong panggungnya nganggur lah mok tabuh apa piye. Sakmene kae guyub kok lambemu tok. Kowe ngerti apa ora nek iki kesbangpol. Engko iki kae engko jek sewengi. Anu, ben pethuk aku kok tak sangonane sing usul kae. Aku nek pethuk wong ngono malah tak sangoni. Wong ki artise akeh, jek cantik-cantik. Iki engko kae bojone dalange sing lemu kae salto. Joget jaranan salto. Uun nganggo anake bejo kanggo suminten edan. Kengko pokoke bare jam 09.00 isuk. Masuk. Subuhan leren awit neh. Seneng ditanggapne wayang karo Bu Khofifah. Seneng Pak Edi rene nggawa hiburan remen. Setuju?
7 ora bayar kok. Dari Jakarta tampil. Apa ki lagune sak karepmu? Yo kanca ning kisik. Sik. Sing blakonan surjanan tokno sik. Jiro lu. Esok memandang nyambutnya. Apa? Wis lugo. Lugo. Mbahmu Salim aja mok geret ambruk. Ya Salim sik. Wis. Ya. Sangke tresnane kok Mbah niku. Ya. Wis. Wes remuk. Iki sapa neh? Yo mate mikir. Sing kon nyetek ya rek. Volumene banterne. Halo. Biar perkenalan. Halo. Tes. Halo, nggonmu muni ora? Wis. Halo, tes. Halo, 1 2 3. 1 2 3. Halo. Wale. Iya. Liyane muni kok ora. Kono ayo muter kono. Kayak pitik arep ngendok. Kono. Kene. Nuwun para tamu kakung Mbah Putri. Sampun kepareng manjing wonten sasana. Dauping Sri Atmaja temanten. Bang Kadir kalih Batang Tekek. Oh, diancuki. Weh, krungumu apa? Lah kan batang piye mau? Oh, rungokne. Tesi Wayuni Riwayati Hartati. Alias Kabul apa tesi? Kabul apa tesi? Pisan kas, kabul apa tesi? Matur kesuwun. Ora apa-apa. Kabul kena awan. nek bengi, Tesi. nek subuh, Nek subuh kabul. nek awan, Tesi. nek bengi Kabul. diwolak-walik. Manten kekalih kodhok ngorek. Tung. Temu manten. Kokono. Kodhok ngorek iki lho. Ngene. Iki manten temu. Iya. Ayo. Sik. Kowe nyapar maling sepeda. Iki ndagel kok iso arep nyolong sepeda. Tesi ku nek dikandani sing nurut. Nah, Oh, pancene. Bener kero nek awakmu dilokno batang iku. Nurut. Awake dhewe rene iki nyambut gawe, ngerti ndak? Iki digolekno dhuwit malah kurang ajar iki. Wong lagu nampa WA-ne. Bintang tamu Niken Salindri. nah nggih. Lah Lah terus sing metu kok Niken Seledri. Bar gobat tambah sop kodhok ngorek. Tung. Alon.
Manten kekalih sami picekipun. Wero manten ora? Weruh. Manten ini nek daup, lho ki malah bablas ae. Karepe iki apa? Kok ngorek-ngorek. Kodhok dikongkon ngorek. Ade iki menungso. Kowe biyen dadi manten ki Lah iya dadi manten tahu. ditemokne apa ora? Ditemokne Neng ndi? neng sawah. Sawah. Oh, temokne neng ndi? Mantene Neng sawah. terus sungkem mlaku alon-alon petuk Nah. terus sungkem. Ayo, Saiki ya. ayo. Tenang, tenang, tenang. Ayo, aku sing dampingi. Ayo, maju. Maju. Wale! Lho jare kon sungkem. Sing sungkem iki aku. Aku sing sungkem. Yo, Ayo. awakmu sungkem. Ayo sungkem. Kowe nyapa mok cekeli par kucul apa piye? Wong Wong jenenge wong wedok ya kan masa wong wedok kene. wong barang karek Aneh kowe iki. karek kaya tikus piti ae kok dicekeli mbok diculne ae. Sing arep gaglak kuwi Ayo sapa? sungkem dik yo. Gandengan, gandengan. Sungkem Gandeng, dhisik. gandeng wis gandeng. Sungkem, sungkem. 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 Ayo. Sik. Sik. Mandek kok sik. Ya. Kowe apa ora ngentut ya. Neng Sri Mulat neng Toprak humor kok mesti mak prot-pret. Lah wis sak empet kene metu. Kok Eh, iso lho. Run. Wong nek wis tuwek yo ngono. Bocor. Yo, Ora durung nong neng Ayo ta. Ayo. Ayo Dik, sungkem Dik. piye? Piye? Kowe iki yo nasar ae. Gak ngono sungkeme kok yo milih. Wis padha tuweke iki mbok yo sing ngene lho mbir tambir. Lho. Sing jelas nek nyeluk sing jelas awak. Sinemu sapa? Kadir. Lah, jere Ka ka Kadir. tambir Ka ka Kadir. tambir ka Ka kadir. Tambir. Kadir. Dir kadir. Dir. Kadir, kadir. Huk, huk. Kadir, kadir. Huk, huk. Rumah kamu kere aku. Ron, Piye? aku tak mlebu ae ya. Sik to. Wingi ramagetan kan sudah. Ini ketemu Pak Haji Santoso. Inggih. Pak ketemu Pak Dul. Iya. DPRD tingkat 1 Komisi A. Kancaku lawas. Sik to. Anu Komisi A DPRD tingkat 1 Jawa Timur Lah iya. Sapa jenenge? Pak Abdul Mukhti. Kuwi kancaku Pak Abdul. Mosok Lho. wis seru nek ro. Kowe ora ro. Gung. Kowe durung ro. Gurung. Takon aku. Endi wonge? Lho. Sing ndi? Sik to. Sulap lho. Pak yang merasa namanya Pak Abdul ngajung Pak. Rumangsamu. Ron. Ora tenang, Sik to. tenang. Anak polisi. Dan siap dan wakil Pak Kapolsek. Wejo macem-macem. Anak polisi. Dilaporne maratuwane bedil ndiasmu. Kuwi putrane Pak Andi Prakasa, Pak Andika Prakasa. Lah iya aku Apa? Tesiku trauma. Lapo? Setiap ketemu polisi, wedi nek ditangkep maneh. Ngono lho. Izin Pak Kapolsek, silakan Pak. Lho, nyapa? Aja turun. Pak polisi apik kok wong iku apik. Apik sumpah apik. Wis pas gak kek dhuwit gak apa-apa. Pokok jadi burger ya Pak ya. Kowe kae kena biyen kena saus apa to? Dek. Enggak saus apa? Saus piye to iki? Kena saus apa? Saus. Saus. Masalah to Mas. Ilatmu ki lho. Apa? Kasus. Nyapa wong tesi ora lara diinpus.
Diimpus kasus. Kupingmu ndi to kupingmu? Di. Lah matane. Wong kuping kok irung. Mohon izin Pak Kapolsek, nun sewu Mas Tesi, Pak. Nah, wis rasah. Aku kemarin matur Pak Edi, mohon izin Pak Abdul Mukti, Pak Santoso, sampean-sampean ki apa meneh ganteng Ram Kapolsek, ora enek apa-apane, Pak. Iki alah. Maksudnya mau Wong sekti iki. Kok Kowe sekti? paling teh, kopi, es degan, prostek obat pel diombe. seneng banget sih Roro. Iku lek yang lampau. Kejadian dulu. Memang dulu aku pernah kena kasus narkoba. Oh, nek ngono Kesbangpol, programnya Kesbangpol dan Pak Polisi, mulai Pak Kapolda, Pak Pangdam, sampai Bukopipa, Jawa Timur, Madiun, Geger, bebas narkoba. Salah. Kok bisa salah? Bebas. Kalau bebas itu, bebas narkoba. Di mana-mana bisa pakai narkoba. Yang benar itu bersih narkoba. Oh. Gitu. Gak nyongko. Lapo? Pinter arek iki. Gak nyongko lho. Gak nyongko. Arek iki pinter. Bajingan ini tak tempel. Mongko dilem. Tak lem kok. Lah mok lemok jongkrok-jongkrok nih kok. Aku ra jongkrokne dhek sing mundur. Bener. Kok cara enek anu jargon ikon bebas korupsi. Salah. Berarti sak nggon-nggon bebas untuk korupsi. Nah. Bersih korupsi. Nah, Bebas narkoba. Salah. Bersih. Neng dindi kok bebas. Bersih narkoba. Berarti bener iki. Bener. Arek iki Alah. pinter. Pinter, Tas. Pinter ya, Tas. Pinter arek iki rek. pinter wong aku mantan narkoba. Tapi ingat, sekarang sudah enggak pakai. Wis ora pakai. Sudah tobat. Alhamdulillah. Lila. Apa sih artinya narkoba? Iya. Menyusahkan. Menyusahkan. Ya, membuat penderitaan. Penderitaan. Ah. Apa meneh penyelidikan bahwa kalau pakai narkoba otak bisa mengkeret. Loh, Iki kok ora uteke tok wonge ya wis kaya ngene. Malih kowe mengkeret. tak keblok iki lho kowe. Wonge mengkeret sak sembarange. Yang penting orang-orang sini, daerah mana ini? Anu Geger, Ah. Kertosari. Orang-orang Lodhuwur, Lo dhuwur. orang Baben. Jatisari. Oh ya, Jatisari. Berarti. Jangan ada yang kena narkoba. Amin. Ya, saya udah nggak pakai narkoba, tapi saya sekarang bandar. Halah. Oh, Kapolsek. Enak lho. Kapolsek. Kok iso bandar lho? Bandar apa sih? Bandar narkoba. Bakso, Ron. Oh, bandar bakso. Iya. Ini Nah, biar iya lho. tahu wajah aslinya. Nah, Sopo to Tesi? Nah, Senyummu letokno. Senyum-senyum. Lho. aku sing tak wedeni apa? Apa? Nek iki geblak gak apa-apa. Lapo? Gelungane ceblok lho. Senyum-senyum. Kayak ono artis sapa srek bintang tamune kok Tulungagung. Jenenge sapa? Nduk Hani. Jenenge ki Hengki Kusuma, Ludruk Karya Budaya. ngawur. Kuwi lho arek wedok lho. Abdullah Kusuma. Sing bener sing ndi to? Kok iso? Hani Kusuma. Ani Kusuma. Ani Kusuma. M Senono mau tampil ke sini. Ya. Piye ya ampun suarane tepuk tangan. Suarane mantap. Mantap. Mantap tenan mantap. Lah tenan toh. Yes. Suarane kayak penyiar TV. Lembut piye ngono lho. Iya. Pancene lah ya dah. Aku durung ngomong, Ron.
Aja mlilik mripatmu ciut lho. Durung ngomong anu. Kupenge mingkup kok kereng men. Kita tampilnya. Kita tampilkan. Nah, Lah itu iya. yang betul. Mari kita sambut kedatangannya, tampilannya. Nah, Selamat mamel semua. selamat malam. Selamat malam. Malam. Hadirin yang berbahagia. Kok Bapak, bener Pak. toh? Kok bener? Kowe emang tak bisiki yang berbahaya lho kok bener. Ojo. Ojo. Itu berbahaya. Aku kecekel maneh. Awan jane 85 lho. Bang Kadir 75, aku 65, ki 85. Wis mangan ngombe obat pel kok gak iso mati iki jan. Wong kok sektine kaya ngono lho. Heeh. Run, iki lho. Suwe-suwe Iki bareng dandan ngene, rumah saku kok kaya tuwekane Warti to, sinden bener. Hati sapa? Sinden bener. Kowe aja madak-madake wong. Kaya paerah. Ayo. Nggih, kita tampilkan. Kita tampilkannya. Ah, Kita iya. tampilkan. Kita tampilkan. Kita tampilkan. Anu, Penyonyo apa? penyanyi. Penyanyi yang tidak Asing. asing. Kowe ngopo? aku suwedih nek ngomong iki. Nyapa? Iso ngomong ora to jane wong iki. Wah, awakmu iki karo Pak Kirun tekakne kene iki dikongkon menghibur. Aku ki wong pinter. Gak iso muni Pak Kirun, gak iso. Dok. Ini apa aku Pak nek? Kirun. Awakmu genten nek anu Iso apa ora? Dik? tesi gak iso awakmu. Ngono e gak iso. Cara basamu. Lho penonton ndi? Wo iko ngarepe. Wis kena Arab sitok iki modar tenan aku. Wis ta. Ayo cepet. Iya ya. Loh, Apa maneh? sikilku Sikile ilang. Sikile ilang. sikilku ilang, Ron. Sik Dik, kok dhisik Dik. Mau sikile didekek endi asale? Mau loro. Ono. Oh. Lah saiki. Oh hilang. Sing deloki Ron. Sikilku ilang. karek siji ya. Karek siji. Jarine Kirun tetep karek loro. Wong karek siji. Loro cilik renek kukune. Jarine Kirun. Iku tetep loro tapi cilik gak ana kukune jare. Ngomong tetep loro. Oh alah. Sindan-sindane guyu bayangne. Oh nggih bojoku ya renek kukune. Ani Kusuma sepoti yo. Rene Yo. dong. Yo. Karangan. Sugeng rawuh Bapak Bupati Kabupaten Madiun, Bapak Hari Wuryanto. Bapak Hari Tepuk Wuryanto. tangan untuk Pak Bupati. Malam ini bersama kita. Kowe nduk Ani ngucapin selamat datang untuk Pak Bupati. Apa? Inggih wilujeng dalu kagem Bapak Bupati Madiun. Bapak Hari Wuryanto. Bapak Hari Wuryanto. Oke. Bang Kadir. Ayo.
Selamat datang. Selamat datang buat Bapak Bupati. Bapak Bupati, Bapak Muryanto. Sugeng Dalu, Sugeng Meresan. Apa ini? Hei, gak ngono nih. Memang kenek lambenya kadrun. Jadi seperti itu sound sistemnya. Saiki awakmu ora cah sound system po sabotase ya. Aku gak lo. Ayo. Ayo. Ucapan untuk Pak Bupati. Iki Pak Bupati WA. Anu Mbah Kirun katanya tesi di Madiun. Nggih. Awakmu gak oleh mulai koneng pendopo Caruban. Siap. Ardi Damel go napa nih? conto pincuk. Omonganmu sengak mentor ya. Kok digepecompo. Contoh Kon neng ngene pendopo pendopo Carubannya apa? dinggo conto pincuk dong jati. Iki. Heeh. Oh iki kok Rumah sama aku iki saelek-eleke menungso piye? Lelek Pak Ayu to. Kowe iki lho elek Pak Ayu. Ya ayu to. ayu neneng di wong kaya ngene. Pak Bupati. Alah. Iki didekek ngene dalan ana macan ngono dimut dilepeh wong iki. Wis gak ngomong. Aku arep sambutan ngomong. Ya wis gak ngomong aku. Lah balik ngomong terus. Wis kowe gak ngomong. Tenan. Wis gak sida mari, Ron. Maturo. Iki piantun sakmene iki petuk awakmu lagi ya iki. Sapa ngerti nggo ninggal weling. Nah, ngentut nah ya ampun. Astagfirullah. Jan wis komo. Ani Kusuma. Siapa dah? Ngasur. Alah kemayu. Aku langsung ngefly. Kok iso dijawil? Ya ora ketang sithik. Sugeng dalu Bapak Bupati ingkang minulya. Dialus-alusne, dilembut-lembutne, ben dikeki sangu. Hei, Pak Bupati ora sedeng ngono, kengku ngerti dhewe. Nek ora ngerti denteni. Nggih, Iki Pak. wis koordinasi karo Pak Kapolsek. Ketoke perlu dicekel apa ora ngono kuwi jan. Oh. Pokok Pak Bupati, kita bersahabat. Loh, Lah kuwi nyapa? Wis dikokon ngomong. Aja. Salah Ani kabeh. Kusuma persembahkan suaramu nduk. Injing. Mau Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Abah Kiro. ya bakate. Mbak Yu Tesi, ugi Mas Kadrun. Gak ngono nih. Iso kaya ngene ta iki? Wis ta rasa tinggung banyak. Kok rumah saku kowe iki. Tibake ora asli to. Hah? Mbak Yu, sesuk nek dipaku. Dibor, men ora gampang cepot. Mikmu londi. untung negara kita tuh hukum, nek gak tak pateni tenan kowe. Ora iso ngono, Indonesia itu harus bersatu, guyub rukun. Guyub rukun, dasar mbok paku barang. Saya memberi solusi, Mbak Yu. Lah nek ngene Kalau iki polisi lah apa aku tuh polisi kok. solusi. Sak pinter deh. Solusi. Polis apa? Solo. Kuwi arep kowe isolasi. Solas. Solasi mengko sampean nemplok nek kolu. Apa kowe pengen tak amputasi ya piye? Alah palsu bokonge. Palsu kan? Palsu. Apa? Masa? Palsu. Masa? Palsu ki sing mburi, sing ngarep yo asli. Jajal. Ora percaya aku. Loh, jajal. Ayo. Biyen Endi gelung aku. Apa?
Kadir ya kurang ajar. Gelungan apa? Kok iso gelungane wong delikne kuwi lho. Delikne sapa Ben ta? dienggo nang ndi mau. Ah, Serasane lagi iki. wis rasa gelungan aja. Kanjeng Pangeran. Ngendikanipun penan badhe madheg keraton piyambak. Iya. Nggih. Lelu nggo sauntara. Nggih. Mengko yen ana rejaning jaman, Nggih. kene iki bakal tak jenengake Menapa? Desa Gade apa? Jatisari. Katisari. Nggih. Pinangka saka kuwi patenana dhisik bocah iki. Loh, sapa? Sapa dipateni? Sing dipateni sapa? Sapa delikne gelungane gelunganmu lho? didelikne gamelan Aku ya ora roh lho. Delikne Gorene piyoko. kok. Iki matane famous bareng iki. Kok iso arep golek TikTok. Ora enek sing nyaware plentas, plentus. Sing nonton ya gur loro til. Lah ya, bangsane uune nek ora tak wehi nu apa anu. Untunge aku wong mampu. Kok mboten mampir ten akun kula? Sik ta, iki tali kotang to. Kotange sapa iki? Ani Kusuma suaramu. Monggo. Apa nduk? Arek ngaturi apa? Nggih, wonten campur sarine. Mau ora semajan kok iso menyacap. Arep munggah ki aku nggo laguku iki Mas ngono kok. Apa cacemnya? Apa cacep? Lah kowe ora ngerti nek yoga sakmene budhek kabeh. Aja turu. Wis rasa turu. Sok turumu suwe ra nek sing gugah. Saiki Iki melek. nyanyi ya, Run. Nyanyi. Oh, suarane. Saurungane Kusuma. Nggih. Aja turu, ya. Diparingi gubuk asmara nggih? Ya. Nggih. Wih. Gubuk asmara nggih, Bu. Oh, Bu jenengane metik ta tibake? Metik, Bah. Apa? Tanpa gigi. Lah iki malah tanpa persneleng. Wis jebol kae iki kok. Nggih dibawane napa mboten niki? Langsung. Nggih, Langsung. langsung mawon. Asik. Cerita tengah wengi nganti dadan Tes. Bu, sampean mriki ndelok. Kaya cah kembar ya wong iki. Yo ayu sing wedok kae yo. Ya. Sajroning ati datan luntur sayang ati aku kowe dadi garwa marga leren ning kutang asmara. Kur. Suwun, Bu. Ya, sama-sama. Asik tenan. Garapane luar biasa. Ngampe aku ndelok TikTok-e enek sing komentar. Pas giru meng. Dalange apa greng to? Oh, Suarane. iya. Batin iki. Penyanyi ini suarane piye Mas Kirun? Jere sing dalang greng. Apa? Sing dalang alek jere greng. Tarik sis. Sajroning ati datan luntur
Kusuma, tepuk tangan. Terima kasih Mbak Ani. Bang Kadir mundur. Mas Tesi mundur, Kingko ganti percil. Oke. Ayo karo Uun rene, ayo karo Uun rene. Ayo. No, kene masyarakat Madiun sengkut ambangun sukses program pembangunan pancen nyoto Madiun ambangun pancen nyoto Madiun ambangun gayo adil makmur maju terus Madiun maju bangun, Madiun maju bangun, Madiun maju bangun. putra daerah Brang Kidul putrane Mas Bejo. Pak Bupati ini sanggarnya luar biasa. Hari ini bangun karena saya akeh murite, Sanggar Guno Carito pengen jadi dalang, pengen jadi sinden, langsung ke tempatnya Mbak Uun. Masuk. Nembang wong iki anak wedok. Juara Pak Bupati ini dari kota juara Kota Madiun, juara dalang remaja Provinsi Jawa Timur tahun 2024. Nah, terus dari Kabupaten Sindu wingi melu ya? Nika Sindu. Bar niki, Pak. Wingi melu mayang bra? Oh, tahun ngarep. Nggih. Hari ini potensi budaya Kabupaten Madiun, Bapak Edi. Ini ada Sindu juga dalangnya luar biasa. Dari kota ada Danang Bagong juga ada. Terus niki luar biasa. Niki sing nabuh dalang sedaya. Termasuk sing nyaron niki dalang TikTok. Terus sing beduk nika larise ya sura. Niku dalang Agung Alek. Niku putrane sing dalang Pak Bupati, Pak Edi dari Ngawi. Wong loro jor-joran sing nanggap oyok-oyokan kali Pak ini. Oke Nduk, nembang Nduk. Oke ayu. Nganggo bawa sik ya karepmu. Ani tengah, Ani Kusuma. Nggih, Mbak Ani tengah Nduk, anak wedok. Bocah kok. Oh alah. Aku nek nuwun sewu aku nek awor ngene iki ning ati nelongso. Kok saged? Napa lho, Mbah? Kok gak lahir saiki, lahir biyen. Ya aku ki barakane karek paerah kuwi karek koyo biting iki. Oke, bawa nembang dipersembahkan untuk semuanya. Ngaten. Tak tinggal sik. Loh, Aku nampa telepon. Enek wong telu goleki aku. Piye, Alhamdulillah, Jan. Wong Calang, Yang sitok Calang. teko Kalimantan, Nggih. engko tanggal 30 Balung Bedo Ludruk, sesuk Ngawi. Lah telu ki mung Calang. Alhamdulillah. Kaltar Kalimantan Utara, Nggih. terus Mesuji Lampung, Nggih. terus sing sitoke kono Solo 3 Tingkir. Waduh. Barokah. Alhamdulillah batalne kabeh. Banget. Batal ya disiarne lho Bapak Isan. Yo. Nyuwun pelak, Mas. Nggih. Mbak Hani Kusuma. Yo, Duk. Enje Mbak Hani Kusuma bawa Pangkurinoso. Nggih. Enje, monggo. Konjuk Bapak Bupati wilujeng rawuhipun. Monggo. Rina saya rasa
Elok. Rina Mbak Diah Hayu Kusmaning Tias. Wakil mawon, Blek. Lah nyapa wakil? Oh nggih. Mbak Hani mangga? Yen wis rina. Duduk lambemu kan. Lho. Wakilmu kae? Nggih, niki Nggih. dagelane sip-sipan. Oh. Mboten Ujug-ujug. kados pom bensin. Jadi ora kaya pom bensin tok sing sip-sipan dagelan mon sip-sipan. Oh, ngaten. Ngono ya. Sing tuwek kae mau, sing nom. Kok iso sing tuwek didhisikke? Lah engko lak sawaya-wayah ilang. Sapa tanggung jawab? Wow. Ben tuwek sik nom iki keri mon mboten menapa. Jenengan nggih trimo. Napa? Nggih trimo. Trimo mawon. Dadi nom niku manggon keri. Mboten napa-napa. Soale sing tuwek niku jam yahme niku wayah beser-besere. Lah. Mangke mboten. Monggo terus Mbak. Terus nggih. Yen wis rina enggal ratri kang mong seliramu tanah liya dak tresnani lahir Bablaske apa, Nduk? ninggal katresnan Oh, nggih sae niku sae. bersama Mbak Hani. Kali pinggah Sae, nggih. sae. Senenganku Nggih kecilik. jenengan mang legah mawon nggih Mas Kecil saya. Pun kula tak mriki riyen mawon. Gampil kula khusus doorpress. Ora ngono kok mbok ora penak. Lah piye Pak Edi bolo kentel karo aku. Monggo Mbak Hani. Mangga. Nangis sajroning atiku